Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malikil yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al mu'allif rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'ana bi 'ulumihi fid darin amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir lana wa la tu'assir lana karim sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tekan apa? Wal mushkilu. Masalah batal wudu ya. Wal muskilu lan utawi masalah kang sulit. Wal muskilu lan utawi masalah kang sulit. Innama yantakidu angin pas nenerima batal wudu'uhu apa wudune si wong bil khariji kalawan sebab kang metu. Min parjaihi saking dua kemaluane si wong jami'an haleragem. Anamaning masalah sebutnya muskilah. Umpama anak uwong terlahir sejak lahir dua kemaluan, dua barang, satu orang dua kemaluan, anak barang lanang, anak barang wado nempel ka bening dirine, ku premen kang pembatalan wudune. Ya. Lamun uwong sing mengkonon dua jenis kemaluan. Maka batal wudune bil khariji min parjaihi jami'an. Keluar sesuatu dari keduanya maka batal, tapi lamun siji doang ora batal. Contoh umpama ana wong lanang, wujude lanang tapi memiliki dua kemaluan. Dengan sore dudun dek lanang doang, tapi dek barang wadone gak ana nempel ning kono. Nah, lamun tibang metu uyuh umpama sing dek lanange doang, tapi sing barang lanang, tapi sing barang wadone metu durung batal. Tapi dua-duanya keluar baru batal. Lamun salah satunya doang ora batal. Oh, mengkonon. Emang anak kang uang si mengkonon mungkin anak garan anak hukum mega. Iku kok ngehukum iku lanang wadone premen kang, tergantung kok sire iku. Lamun iku demen nening wadon berarti ku lanang. Lamun iku demen nening lanang berarti ku wadon dihukuminane. Mengkonon. Berarti apabila hanya salah satu saja, iki ora batal. Nah, iki sok buka halaman 68, ning tengah ning duhur. Pa'in khoroja, kepercayaan jami'an, pa'in khoroja min ahadihima palayan takidu. Maka apabila keluar ya dari salah satu keduanya, maka palayan takidu tidak batal. Sing barang lanange doang, sing metu, ceret. Uyuh, iki ora batal. Atawa nguyuh sing barang wadone doang, sing barang lanange ora batal. Palayan tak itu, kan keluar apa baik, ya batal wudhuiku. Keluar apa saja, sesuatu apa saja, arep metu nek ular ta, metu cacing ta, metu watu ta, batal wudhu. Kita tas wudhu kang umpama sika nikil sika mah khusus wadon doang kan ya, hanya punya satu kemaluan. Barang tas wudhu je aduh pengen nguyuk, barang metu je duit 2 juta umpama, batal senajan metune duit ga ya, atau metu kereta atau contoh maning ya, kita entas ngedahar kecapi di legara wijil-wijile, barang mules-mules ngising metune wijil kecapi, batal wudu. Keluar apapun ya iku batal wudune, kecuali metu mani ora batal. Nah, iki satu muskilah apabila satu orang memiliki dua kemaluan, punya kemaluan laki-laki dan punya kemaluan perempuan dalam dirinya, maka batal wudune ketika keluar keduanya dari keduanya. Batal fa in kharaja min ahadima fala yantaqid wuduhu, apabila hanya salah satu saja keluarnya maka tidak batal wudunya. Wa hadza fil muskil allazi lahu alatur rijal wa alatun nisa, ikilah satu permasalahan ya, orang yang memiliki dua alat ya, satu alat laki-laki, kedua alat perempuan. Saiki fa in kana lahu sakbatun,
La tusyabihu ala tarijal wala ala tanisa naqadul kharij minha. Kasak batil munpati hati api ayi maudiin minal badani pima idha kanal parju munsad dan insidadan aslian au min tahtil mu'dati pima idha kanal munsad dan insidadan aridon wal muradu bil mu'dati huna asirroh atau surroh wa ingkanat pilugot watib mustakiru ta'am. Artinya mengkenen, seandaikan ada seseorang memiliki lubang, lahu sakbatun, ada lubang, leng. Leng iku, lubang iku tidak menyerupai alat laki-laki dan tidak menyerupai alat perempuan. Jadi wong iku rapet lah ke lengnya. Ana wong wadon kadang barangnya pun kemaluanannya sejak lahir wis rapet. Ana sing rapet. Sampai kan ya analah iku make kejadian zaman saiki ga. Sampai tekan digawan ning dokter digawe dewek bolong. Nah, iku premen tidak memiliki lubang yang menyerupai lubang laki-laki ataupun lubang perempuan lakak lenge. Iku premen kang batal wudune kemudian gawe. Nah, kadal kharij minha kasak batil muntah ini. Digawe ki bolongan sing kene atau sing wetenge digawe selange. Genang uyuh karo ngisinge. Nah, iku ketika metu uyuh sing selang iku batal wudu. Iku kan keluarnya bukan dari kemaluan kan, tapi dari selang iku dibolongi, dibobok kan kadang anak uangku sing dibobok sing kene wetenge. Iku batal wudune. Batal. Ngising lewat selang, uyuh lewat selang. Iku pren batal wudune. Nah, qadul kharij minha kasak batil munpati hati pi'i maudhi' min badan, maka batal. Al kharij apakah mutu minha saking leng ya? Kasak batil munpati hati seperti lubang yang boleh apa? Paling ngebolongi pi ayi maudhi'in al badan dari tempat mana saja yang ada di badan arep sing weteng arep sing iringan sing apa tak bolongi iku batal gara niki sebut engkone lamun ing bab wudune sebut daimul hadas iki mah wudune ning di masuk waktu salat